Bismillahirrahmanirrahim. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawqidiha. Wa la tanqudul aymana ba'da tawqidiha wa qad ja'altumullaha 'alaikum kafila. Innallaha ya'lamu ma taf'alun. Wala takunu kallati naqadul ghuslaha min ba'di quwwatin ankasa tattakhiduna aymanakum taqalam bainakum an takuna ummatun hiya arba min ummah innama yabluukumullahu bi wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi takhtalifun. Walau sya'allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha'u. Fala tus'alunna amma kuntum ta'malun. Wa aufu bi ahdillah. Wa aufu lan nuhun ya sira kabeh nepatina sira kabeh bi ahdillah ing janji ning Allah. Ing janjine sira kabeh ning Allah utawa ing perjanjian kelawan Allah. Minal bai sanging transaksi bai jual beli wal aimani lan pira-pira sumpah. Wa ghairi halan yane bai lan aiman. Idza ahadtum nalikane wis janji sira kabeh. Wala tangkudu lan aja ngrusak sira kabeh al aimana ing pira-pira sumpah sing ambek wong liya. Ba'da tauqidiha sause ngukuhno aiman tauqidiha tegese ngukuhno aiman wa qad ja'altum khali teman-teman wis kadung gawe sira kabeh sudah terlanjur melibatkan wis kadung gawe sira kabeh wis kadung nglibatno sira kabeh Allah ing Allah alaikum ing atase sira kabeh Allah mbok libatno kafilan ingkang dadi penanggung jawab ingkang dadi terlibat bil wafa'i lan nuhun. Hai tu halaktum sekirane sumpah sira kabeh bihi lan nyebut asmane Allah. Hai tu halaktum sekirane sumpah sira kabeh bihi lan nyebut asmane Allah. Wal jumlatu te jumlah iku halun dadi hal. Inna wa ta'ala wa ta'ala ya'lamu pirsa sapa Allah maing perkara tafaluna kang nglakoni sira kabeh. Utawi iki ku takdidun iku nglulu ngujo lagu maring kufar utawa lagu maring alladzina. Wala takunu lan aja ana sira kabeh kalati kaya dene wong wedok, kaya dene wong wedok nakotut ingkang rusak sapa lati. Penenun iki wong wedok sing tukang tenun kain. Afsadat tegese ingkang rusak sapa lati, ghuslah ing tenunane lati. Benang wis ditenun rapi dirusak meneh. Ma tegese perkara ghazalat kang nenun sapa imro'ah ku ing ma. Oleh nenun mimpa dikuatin saking sause rapi, sause kukuh maksudnya dalam konteks tenunan sause rapi. Iskamen dikse sause ngrapekno to ngukuhno ngrapekno lagu maring ghuslu lagu ailil ghusli wa garmen lan sause tegese ngrapekno to ngukuhno sause tenunan iku indah rapi digawe angkatan ingkang berantakan halun jam uniksin wa utawi naksu to niksu iku ma perkara yang kutu kang iso ndadekno berantakan apa mah. Halu tegese iso ngudari apa ma iskamaku ing kukuane wesu ing kerapiane wesu wa ya tailati naqadat ghuslah iku imro'atun iku wong wedok hamqa ingkang kumprung ingkang goblok banget hamqa iku goblok campur naif memang kata sange Mekah kanat subhanallah kanat ana sapa imro'ah sapa lagi iku tafsiru iku nentun sapa lagi tula yaumiha ing sepanjang hari nelati sausin nenun sumatang kudu mongko ngrusak sapa lati hu ing ikilah ghuslah tata suduna kali ngalap sira kabeh halun min dhamir takun ela takunu tegese aja ana sira kabeh mislas padane lati fitikhadikum ing dalam ngalap sira kabeh aymanakum ing sumpah-sumpah sira kabeh mbok alap dakolan ing mlebu metu tanpa komitmen ing saenake dhewe. Wa ti adakol ma perkara ya kulo kang manjing apa ma bisa ing dalam perkara to wale salan ora ana apa syek utawa ora ana apa mai minggu sanging syek maknane fasatan tegese gawe kerusakan waktu diatan nanti budaya belakum antarane sira kabeh di antang kudu gambare arep entong rusak sira kabeh ka ing aiman antakuna supaya ento ana eli antakuna supaya ento ana sapa umat jamaah tegese kelompok
Ya kamu telati ku arbalu kuat aksaru tegese luwih kuat min ummatin tinimbang kelompok sing liya. Wa kana lan ana sapa ahlul jahiliyah zaman jahiliyah iku yo halifuna padha gawe mitra sapa ahlul jahiliyah. Al khulafa ing pira-pira mitra, pira-pira halif. Khulafa anu halif. Faida wajadu moko nalikane metuki sapa ahlul jahiliyah aksara ing kelompok minggum saking kelompok sing liya. Wa ajalan luwih gedhe aksara ingkang luwih akeh minggum timbang kelompok sing liya wa ajalan luwih kuat luwih agung. Nakodu mongko padha ngrusak sapa ahlul jahiliyah halfa ulaika ing gawe mitra mengkono-mengkono kelompok sing dhisik. Wahala bulan gawe mitra sapa ahli jahiliyah gum ing kelompok sing mburi, kelompok sing luwih kuat sing arba min ummah. Inama ya bluang sini nguji sapa Allah pemisira kabeh yang tabiru tegese nguji sapa Allah pemisira kabeh. Ya tabiru kum tegese nguji kum ing sira kabeh sapa Allah bihi lama. Bima tegese kelan perkara amara kang utus sapa Allah taala bihi lama menal wafa'i saking perjanjian bil adli kelawan den tepati. Liang duro supaya iso mirsani sapa Allah al-muti'a ing sing taat minggu sing sira kabeh wal asya lan wong sing duraka au bikau ni ummatin utawa supaya Allah mirsani anane umat iku arba luwih kuat liang duro supaya ningali sapa Allah atafuna ana ta nuhoni janji sira kabeh amla utawa ora wala yubayyinan lan iktine bakal jelasna sapa Allah lakum maring sira kabeh yaumul kiamat ing dalem dina kiamat ma ing perkara kuntung kang ana sira kabeh ing dalem iku tastalifuna iku sulaya sira kabeh ing dunya ing dalem dunya min amril ahdi sanging urusan janji wa hilan yani akhir si ayu adiba gambare ento nyiksa sapa Allah taala anak kita ing wong sing perusak janji wa yutiba lan ganjar sapa Allah taala alwafiya ing wong sing nepati janji. Walau cara mau mengertakno sapa Allah la ja'ala kene gawe sapa Allah kumeng sira kabeh kowe digawe umatan ing umat wasidatan ingkang siji. Manane ahli dine dikete ahli agama wahidin kang siji. Umpama Allah ngertakno sak donya agamane sitok. Walaki yudillu tetapi ning nyesatno sapa Allah maning wong ya sa'u kang ngertakno sapa Allah ing man wa yastilanujuna sapa Allah maning wong ya sa'u kang ngertakno sapa Allah ing man. Walatus aluna kene bakal ditakok sira kabeh yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Soal tabkiten lan takok sing meleh-melehno, sing mencaci maki, sing meleh-meleh. Ama sing apa wae kuntum kang ana sira kabeh. Iku tak maluna iku nglakoni sira kabeh. Itu jauh supaya den wales sira kabeh alaihi ngatasi mata malun. Alaihi ala amalikum tama kuntum tak malun. Wala tatakidu lan aja ngalap sira kabeh aimanakum ing sumpah-sumpah sira kabeh dakolan ing mlebu metu tanpa komitmen benakum antarane sira kabeh. Kararahu bolan baleni sapa apa ing dawuh dakolan benakum takidan krana ngukuhno hukum, krana memastikan hukum. Fatazilla mongko dadi meleset apa kodamun, apa delamaan, agama hukum tegese delamaan sira kabeh. Amma hajjatil Islam saking dalan lurusi Islam. Kowe nak gawe komitmen mbok rusak, iku padha karo ngrusak citra Islam. Badal tubuh dia sause tetepe kodam. Istiqomah dia tegese tetepe kodam alaiha ing atase mahajjatil Islam. Wa tazukulan jadi ngicipi sira kabeh as-su'a ing elai azab tegese elek dimas bab perkara. Sodatu pangalang-alangi sira kabeh ansabilillah sanging dalane Allah. Disodikum tegese ngalang-alangi sira kabeh anil wafa'i sanging nuruni bil ahdi lan perjanjian. Au bisodikum utawa sebab oleh ngalang-alangi sira kabeh ora kok misaliyani sira kabeh anhu saking sabilillah li ana krana sak temene kelakuan iku istan den gawe sunah dike panutan sapa dikum sira kabeh walaupun ayo tetep kedhe sira kabeh ada pun disiksa azimun kang loro fil akhirat ing dalem akhirat wala tastarulan aja tuku sira kabeh aja amrih ganti sira kabeh kowe aja gawe ganti di ahdillahi ing janjine Allah. Mbok gawe genti kowe mok golek samanan ing regane dunya kok ilang kang sithik minat dunya sanging barang dunya. Di antang kudu gambaran teng rusak sira kabeh ing ikilah adam wa li ajlihi krana arae samanen qalil li ajlihi krana entuk samanan qalilan. Innama indallahi wa khairul lakum. Innama indallahi innama insinate perkara indallahi kang ana ing kersane Allah minas sawi sanging ganjaran. Dua tema yo karo luwih apik lakum kedhe sira kabeh mimma dibanding perkara dunya kang ing dalam dunya. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ku tak lamun ngerti sira kabeh dalika ing kono-kono perkara. Nek kowe ngerti fala tanggudu mongko aja ngrusak janji sira kabeh.
Ma indakum yang fadil. Mal teopo wa indakum kang mungguwe sira kabeh. Apa yang menurut kamu minat dunia sang dunia iku yang fadil mesti bakal entek hilang musnah apa ma indakum. Yafna tegese rusak apa ma indakum. Wa ma indawo ika. Wa mal teopo wa indawo kang ana ing kersane Allah. Utawa menurut Allah iku bakal mesti abadi, dari muntik abadi. Wala najziyanna wala yajziyanna lan iktine bakal males sapa apa. Wala najziyanna lan iktine bakal males ingsun Allah bilya iklan ya wa nuni lan nun wala najziyanna alladzina ing wong akeh sapa kang padha sabar sapa ladina alal wafa ing atase nuruni obuti lan piro janji ajrum ing ganjarane ladina di ahsanima lan bagus-bagus perkara kang ana sapa ladina ya malu nang lakoni sapa ladina ahsan tegese ahsan utai dawu ahsan nang mriki ku bimakna hasan lan manane hasan. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Man desapane wong amila iku nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh min dzakarin saking lanang aw unsa utawa wedok. Siapapun sing nglakoni ngamal saleh wa halil teman mukminun iku iman ning wujude Allah atau iman ning walesane Allah. Wong sing lakoni saleh lan iman, falanuf yiyanna yektine bakal nguripno ingsun iman, hayatan lan penguripan thayyibatan ingkang indah ingkang enak. Qila den dawuhna apa ngene, sing jenenge urip enak piye? Ya hayatul jannah, yaiku urip sok ning swarga. Nek ning donya ora ana enak. Wa qila fid dunya, ya ning donya bil qanaati lan nampa paringe pangeran lan riman. Awil rezeki halal utawa rezeki sing halal. Wala najziyan nahu nek dene bakal malas ingsun ing wong akeh ajrul ing ganjaran wong akeh di ahsanima kelawan bagus-baguse perkara kang ana sapa ladina iku ya amaluna iku padha ngamal sapa ladina. Pun nek kula terangaken masalah apa tamsil. Terus teng Arab riyen zaman Nabi Sugeng niku wonten tiyang terkenal kumprung hampok. Dia itu seorang perempuan kaya yang punya karyawan banyak. Niku tiap pagi bikin nenun, damel kalau saat ini kita damel sarung songket utawi damel baju tenunan. Tapi ketika pun kukuh, pun indah, dibubari meneh. Engko ditenun meneh. Nak pun indah, pun selesai, dibubari napa meneh. Dan niku tamsil bagi siapa saja yang punya amal soleh, pas tuwa napa diru, dirusak. Niki pancen paling miris, mulai cilik soleh sesuai fitrah. Gede-gede kurang ajar, pas tua tambah parah niku batalon. Terus ngeten kula tak cerita riwayat ini, sebelum kula cerita ilmu akal, kula tak cerita riwayat. Ayat dua hadukum antaku nalagu jannatum min nakhili wa anabin tajri min tahtihal anhar. Lalu fiha min kulli thamarat wa asabahu kibaru wa lahu dzurriyyatun du'afa. Fa asabaha isarun fihi narun fahtar. Jadi artinya dasar ayat itu nyata. Apa kamu ingin jadi seseorang yang punya perkebunan kurma dengan segala fasilitas perkebunan yang hebat? Ini ku tajri min tahtihal. Terus lalu pihak mengkulit samar. Di situ ada perkebunan anggur, kurma dan beberapa buah-buahan atau tanaman lain yang dibutuhkan. Lalu pihak mengkulit samar. Terus wa asobahul kibar. Ketika si pemilik kebun itu sudah tua, sudah renta, tidak bisa kerja, walau dzurriyyah tunggu apa? Dia punya anak cucu yang masih lemah, cilik, bisa mergawe. Terus fa'asoba isarun fihi narun fahtar. Ketika wis tua, dia sudah renta, anak cucunya masih lemah, kebun itu kena bledek, kena prahara, terus hancur semua. Itu ya begitu saja Allah dawuh ngoten. Karena itu tamsil terus antar sahabat itu maksudnya itu piye. Terus Ibnu Abbas yang dikenal ahli Quran, beliau dilakopi tarjumanul Quran. Iku terus dawuh, iku kaya wong mukmin saleh mulai cilik, nganti remaja saleh, nganti tuwek saleh. Pas ape mati yang akhir dari segala ending hidupnya, akhir hidupnya dia menjadi ahli maksiat, terus dia mati. Jadi kamane dia menutup segala potensinya dia, sing mestine iso diwaris sing anak putu. Sedene tuwek-tuwek mati dalam keadaan citra yang buruk, mergo maksiat, mergo macam-macam dosa. Jadi kamane cara kasarane
cilik mondok tuwek niai, mestine anak putune diceluk Gus, pas sampe mati jatuh. Bar anak putune gagal dadi napa? Gus. Mestine mati di kholi, akhirnya mati dipisah. Lalu kalau dulu akhirnya dadi gede teman-teman tidak jatuh ke lorong. Soalnya kalau mau janji be pangeran, soalnya ngaji ngeten-ngeten gak prospek lah kowe kula lakon. Kowe kula suwun jenengan seneng kula aja tenanan, kowe seneng ngalime tok titik wis seneng liyane wis. Kuat nah. Itu ngoten iki. Dan ini terjadi di mana saja. Terus niku nak cara ahli hakikat oleh nafsi ini ngeten. Rumah. Sebetulnya saat kita ing alam di alam yang kita tidak pernah paham. Wa id akhadha rabbuka min bani adama min dzurriyyihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim. Ala tunapa birabbikum qalu. Sebelum manusia mengenal alam raya ini, itu sebelumnya manusia itu yang paling dikenal adalah Tuhannya. Jika kita dulu di alam bawah sadar, entah itu kapan kita tidak pernah tahu, tapi pernah ditanya sama Allah, alastu birabbikum. Apa kamu ngakui kalau saya ini Tuhan kamu? Itu semua unsur kita zaman tesih gen, tesih fi zuhuril abad. Kita masih digegeri bapak, unsur sperma yang masih di bapak-bapak kita. Niku menjawab qalu bala. Ya Gusti, saya ngakui engkau Tuhan kami. Ini rumah. Terus itu ada ulama yang modern, kados Imam Fakhrul Razi dan beberapa ulama yang merasionalkan itu. Itu logikanya gampang. Manusia itu tercipta dari sperma. Sperma itu tidak bisa ikhtiar untuk wujud. Manusia pernah di janinnya ibu. Dia ketika janin di kandungannya ibu. Jadi segala desain manusia itu diciptakan dari lemah. Dari unsur lemah, nggak kuat, rentan. Sehingga sebetulnya unsur kerentaan ini dari sejarah pernah digegeri bapak, terus pindah di kandungan ibu, terus jadi bayi yang lemah, orang roh popo, bahkan tidak tahu kebutuhannya apa, yang bahaya pada dirinya apa, itu semuanya tidak tahu. La ta'lamuna syai'a wa huwa akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna syai'a. Justru karena kita tidak pernah tahu apa ini, itu Allah punya alasan. Kenapa kamu bantah saya, kata Allah? Zaman kita jadi janin di kandungan ibu, itu sudah ada rezeki pada kita. Zaman kita cilik delalang tembok sing sayang, kita bisa makan. Tapi setelah kita tua, kuat kayak saya sekarang ini, kayak kuat. Itu punya teori yang menafikan fungsi Tuhan. Agak PNS kayak iso mangan, agak kerja ning pabrik kayak iso nopo. Terus kita punya teori-teori yang merusak reputasi Tuhan, yang sudah berpuluh-puluh tahun punya reputasi maringi rezeki kita zaman kita lemah. Nah itu juga merusak fitrah. Begitu juga masalah tani sangka kubur. Kalau bolak-balik ngomong, dan saya tidak akan bosan sampai pulau mati. Kita ini pernah beratus-ratus tahun tidak wujud. Ini ruang tenang. Kita ini pernah beratus-ratus tahun tidak wujud. Misalnya pulau lahir tahun 1970 itu beratus-ratus tahun orang makhluk jenis barat itu orang. Makhluk jenis sampean juga nggak ada. Tahu-tahu kita lahir dan sadar kita ada. Kita tahu langit, tahu bumi, roh wedok, roh duit, roh kemerungsung, roh macam-macam, yaitu utang barang, di kasus barang, macam-macam. Kita sadar kalau kita wujud. Tapi setelah kita wujud bisa berpikir, terus dari wong kafir, Aida mitna wa kunna turaban, inna lafi khalqin jadid. Apa betul setelah kita nanti hancur lebur jadi tanah? Apa betul kita akan kembali? Mulane ketika di Quran, wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum aida kunna turaban, inna lafi khalqin jadid. Kalau sama-sama teori baas itu aneh, tangi sangka kubur itu aneh. Mau jadi lemah, jadi tanah kok tani men. Dari pangeran, podo-podo aneh wujud kita yang sekarang. Kita beratus-ratus tahun yang lalu nggak ada. Tahu-tahu kita wujud. Harusnya yang lebih aneh itu wujud kita yang sekarang. Tapi wujud kita yang sekarang kita yakini ada. Tapi wujud kita yang nanti kita meragukan hanya karena kita tahu sekarang wis jadi lemah, jadi tulang nopo. Kenapa kamu tidak menghormati reputasi Tuhan yang jelas-jelas terbukti mau mengadakan kita dari ketiadaan? Paham ya? Itu juga mungkiri fitrah.
Fitrah kita itu ngakui kalau kita ini pernah ada. Tapi keangkuhan kita karena kita sering melogika sesuatu, wah orang mungkin jadi lemah, jadi manusia, terus bilang mohal. Seperti orang-orang komunis, orang-orang yang tidak beragama. Lalu ketika ada pengiran, wa in ta'jab fa'ajabum qawluhum aidza kunna turaban inna la fi khalqin jadid. Ulaikal ladzina kafaru bi rabbihim wa ulaikal aghlalu napa fi anati. Unsur kekafiran itu pasti dimulai dari mengingkari fungsi Tuhan. Nggih, mengingkari fungsi napa? Tuhan. Jadi misalnya ngeten. Nah, kertas tak obong itu mesti kobong. Nah, banyu diombe mesti seger. Karena dia berlama-lama berteori secara materi, terus dia tuh mengatakan seakan-akan di luar teori yang lazim ini tidak masuk. Nah, lama-lama dia mengkiri fungsi Tuhan, mengkiri fungsi Tuhan. Was mohal, sebenarnya orang kiamat dia mohal, orang wong tulang belulang dia mohal, dan sebagainya dan sebagainya. Nah, kita ini jangan dirusak oleh teori-teori kayak begitu. Mulane kula niku nanti tak itu yang Gus jenengan yo wedi mati. Kak, sebenarnya bar mati kiamat jadi ratusan tahun. Terus ya wopo. Wah, kurang ajar tak kok ini. Setelah saya mati itu kan kiamat masih ratusan tahun. Mbok sudah 2012. Nggih kula seneng mawon ngomong kiamat itu. Mestinya sampeyan seneng kabeh, tak pikir kasusnya itu akeh. Kudune nggih napa ten? Nggih biasa mawon. Nggih, kalau cara kiamat itu ya tenang mawon, nggih biasa mawon. Tak pikir gitu, ning dunia pengirane Allah bar kiamat itu tetap sinten Allah. Dan kenangan saya dengan Allah selama ini ya baik-baik apa. Kalau yakin, seyakin. Sampai nak yakin urusan sampean, kalau tetap yakin. Nyata nih. Teorinya itu gampang. Kita pernah beratus-ratus tahun dalam ketiadaan. Toh kita juga baik-baik saja. Nggak ada apa-apa. Setelah wujud di semlete nek mati dunya marung nyentak uang karu-karuan. Yo biasa-biasa. Kenapa kita ragu atau gampang menghadapi ratusan tahun yang nanti? Mulane kula niku dikoncok Gus lucu. Aku iku nak sinau sregep iki aku tidak ada terus ra eling wong. Aku nak ra eling wong ra isin. Ya kula enak. Kena sereling uang jasa edan malah ada izin, malah aman tuh iya. Orang itu bayangkan nak edan kan izin, kayak apa kalau saya jadi dia izin tuh kayak opor, tuh katoan cekak melaku ngalor. Jangan kena itu malah ada izin tuh. Mungkin lakoni mereka, kayak izin, malah enak. Oh cangkemmu malah edan kok enak. Lekarnya marah nih edan kok izin, nyobodoh edan ya rajuin apa? Izin. Berarti aku gue pikirannya bodoh kacun, ya bodoh kacun. Ya sudah begitu manusia itu cara berpikir sama-sama apa? Yang penting apapun kekacauan kita yang dikatakan Allah, ojo sampai rumus apapun itu menafikan fungsi tertentu Tuhan. Niku kula bolak-balik ngaji teng mriki matur. Kula niku gadah kitab sing aran tiyang India. Ya menawa biasa ndelok. Ya wong India kata sing wong bleter-bleter, tapi waras tauhid itu. Niku yang aran seorang raja, Pak. Kitab itu antik termasuk pun anak bulan. Di Turkiya, saya sering belajar kitab tauhid. Tapi ya biasa standar. Itu dikarang oleh orang India. Dia seorang raja di zaman dulu. Itu dia cara ngajari tauhid itu lucu. Begini caranya supaya orang kenal Tuhan. Orangnya orang sekarang sekitar 300 tahun yang lalu terus barusan kemarin sekitar 3 abad. Ini gue nggak dia cara mendidik. Jika Anda ragu bahwa api itu mungkin saja tidak membakar, terus mujizatnya Nabi sendiri. Jika Anda ragu mata batu ditutup tongkatnya Nabi Musa terus mengeluarkan mata roh air. Jika Anda ragu bahwa laut merah dibelah tongkatnya Nabi Musa terus terjebak jadi jalan raya. Itu jarene sing aran kitab tadi itu cerita dia. Andai kan nggak pernah terjadi, seumur-umur manusia itu nggak pernah terjadi bahwa telur itu bisa melahirkan ayam. Jadi ayam jadi gede kan. Ya, terus ayamnya boleh indukan rapi barang yang melahirkan telur meneh. Kok anak putune selingkuh meneh. Ya duwe anak turun meneh. Sampai berkembang biak berjuta-juta ayam.
Andai kan itu tidak pernah terjadi seumur-umur bahwa reputasi telur itu begitu, dan kamu bilang sama orang-orang kafir, sing rasional, tentu dia akan bilang muhal bahwa telur itu akan bermasa depan kayak begitu. Berhubung sering terjadi, dan perlu dicatat orang-orang kafir itu ya tidak ikut menterjadikan. Perlu dicatat, ini catatannya orang-orang kafir itu komentator dan para pakarnya juga tidak ikut menterjadikan. Karena sering terjadi terus kamu bilang telur ini nanti bisa menetas jadi ayam. Ayamnya bisa selingkuh terus diwe anak meneh. Turunnya selingkuh meneh terus sampai populasinya berjuta-juta. Oh iya memang begitu, bisa ya. Padahal saat dia mengatakan bisa ya, tidak ikut membisarkan. Artinya kendali telur diwe anak menetas itu kendalinya orang yang ini. Enggak titik-titik udah selingkuh udah anak putu, yo ini ramelok. Artinya dia mengatakan bisa ada bisa itu kan karena menyaksikan saja. Oh iya, biasanya memang begitu. Oh iya, saya sering melihat begitu. Nah kalau hanya melihat, oh iya bisa begitu, saya sering melihat begitu. Berarti dia harusnya kan tidak ikut menentukan mohal atau tidak mohal. Karena yang sering terjadi bagi dia pun mohal. Maksudnya gini kata yang ngarang kitab itu. Karena sering terjadi kan dia bilang nggak mohal. Tapi yang jarang terjadi kayak kasusnya Nabi Ibrahim dia bilang mohal. Tapi yang sering terjadi kayak telur dia bilang nggak mohal. Padahal kasusnya sama kata pengarang tadi. Misalnya diwalik gini. Wah, wong kopong mesti mati. Cerita Nabi Ibrahim itu bohong. Mohal ya, cara dia mohal. Terus sekarang misalnya dia saya tanya, kalau telur punya menetas terus jadi ayam, menurut kamu mohal enggak? Oh enggak mohal, itu biasa terjadi. Loh, untuk ukuran mohal itu kan karena dia tidak membayangkan ada api membakar kayak begitu, orangnya tidak kebakar. Karena dia tidak bisa. Nanti kesimpulannya karena dia tidak orang kebayang ini api bakar wong, orang kobong ini ra iso. Lah podo kalau ukuran mohal karena dia tidak bisa, kata pengarang tadi. Iki ndok. Umurnya lagi rong dino ndok. Kalau di ngerami kan biasanya pinter-pinter 21 hari. Iki lho, gawe kowe netah saiki. Kok dia terus bilang, wah saya tidak bisa. Lah iya telur iki lho jare menetas jadi ayam menurut kamu bisa, menurut kamu mungkin. Lah ya saiki tetep saiki. Wah ya tidak bisa, harus 21 hari lagi. Lalu setelah 21 hari status bisanya itu karena siapa? Ya pokoknya bisa, tapi ya tidak saya kan gitu ya. Ya pokoknya bisa, tapi tidak saya. Lagi siapa? Ya pokoknya bisa, tapi tidak saya. Artinya menurut teorinya Allah sama saja. Saat Nabi Ibrahim dikatakan tidak bisa, ya dia ada ikut andil. Saat dikatakan telur bisa jadi ayam, dikatakan bisa, dia juga tidak bisa membisahkan. Jika tidak menentukan bisa. Artinya ngeten, nak nuruti ngoten sealam raya ini ya kita tidak bisa tidak bisa. Lalu Nabi Ibrahim jadinya ambil pangeran. Nabi Ibrahim itu top-topnya Nabi. Anik tapi milata Ibrahim mana? Jadi Nabi Ibrahim ya lucu. Dia itu Nabi papan atas dia takut. Gusti, kalau itu tetap kepengen roh. Caranya dengan murid lawang mati itu dia. Robi hari ini kayak patofil mau tak. Mungkin harus jadi lemah, jadi tulang belulang, kok urip meneh carane piye? Pangeran tersinggung. Qala awalam tu'min. Lho kowe ora iman kan aku isanan gitu. Nggih iman Gusti cuma ra marem. Nggih kula mun iman tapi mboten marem mawon. Qala bala walakin lihat mainan apa? Nah pangeran berhubung Nabi Ibrahim takoke ora kaya Abu Jahal macam kepen roh tenan. Ya nyene boleh pitik papat dari beberapa jenis kon metok-metok. Baru diketok-ketok, semua bagiannya diletakkan di gunung yang berbeda. Terus panggil, bareng datanya dicekal, titik kepalanya dicekal, bareng dipanggil, yang ekor ya terbangan, terus mulai cakare, sayapnya kabeh terbangan, terus kumpul dari sitok, terus jadi titik menang, jadi hewan yang normal. Terus dari Nabi Ibrahim, ingin Gusti, sekarang tahu betul, jenengan itu kuasa. Ternyata pangeran tersinggung, gak ada gue tetap goblok. Aku termantel dari pangeran, orang iso. Karena Nabi, logikanya gampang. Nabi Ibrahim menganggap peristiwa itu hebat. Ayam yang sudah dipotong-potong jadi ayam utuh hidup. Itu cara Nabi Ibrahim gak mungkin, orang iso. Nara pangeran,
Ya tapi pitik sing wajar bedino liwat ning omahmu sing mbok rumah. Iku nek arep pangeran kudu yo ora iso, kowe gawe yo ora iso. Mulane ketika Nabi Muhammad Gusti, kula kepen mukjizat kados Nabi Ibrahim. Pitik diketak-ketok dadi pitik nek kowe yo ora iso gawe. Mas pitik sing umum-umum iku kowe yo ora iso gawe. Dadi nek cara aku, mas aku dadi pangeran, rumah aku pitik sing biasa wis nunjukno kekuasaanku. Ora usah ngenteni diketok. Paham?